Hei wargaku rek, sore-sore wis cangkruk. Iya iki lho Mbak, penggawean wis mari kabeh ning omah. Saya balenono sih aku mau nyelok apa? Aku kok krungu gak jelas sampean kok nyelok aku, Mbak. Mbak Farida, ya bener kan Mbak Nur takoke Mbak Farida. Sampe jenenge dhewe. Le sampean ki gak ada info terbaru ta? Le aku iki wis dadi Bu RT. Kok sama sih nyelok aku Mbak Farida, Mbak Farida. Kudune ku sing lengkap le nyelok aku. Ayo balenono meneh nyeluk mau. Lho Mbak, berarti sampean dikongkon nyeluk Mbak RT. Ngono ta maksudnya Mbak RT? Lah yo iku sing bener. Ojo nyeluk Mbak Farida terus. Saiki ku kudu lengkap yo. Mbak RT yo. Ya wis lek ngono aku tidak akan mengganggu kalian. Aku kata ono keperluan ya biasalah Bu RT nyari ya. Wis ya dah. Ya Allah Mbak, RT baru Mbak ojo lali ya, sampean nyeluke Mbak RT kok dicatu maneh kok lek kliru nyeluk. Ngomen. Iya, wis.